محمد صاحب البشرى صلاة تبشرنا بها وأهلنا وأولادنا وجميع مشايخنا ومعلمينا وطلبتنا وطالباتنا من يومنا هذا إلى يوم الآخرة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidil awwalina wal akhirin sayyidina wa maulana Muhammadinil amin wa ala alihi tahirin was sahabati ajma'in wattabi'in wa tabi'it tabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Para bapak, para ibu, sederek sedaya hadirin jamaah Masjid Riyadhus Shalihin Wonocolo ingkang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillahirabbil alamin. Melanjutkan ngaji kitab Al-Azkar, kumpulan-kumpulan zikir riwayat saking Kanjeng Nabi yang dihimpun oleh Al-Imam An-Nawawi sakmangke li muslimin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa fi riwayatin, lan ing dalam riwayat suwiji. Niki damel perbandingan dengan hadis sebelumnya yang juga riwayat Bukhari dan Muslim, bahwa Tuhan kita turun setiap malam. Sekali lagi, bahasa-bahasa yang memunculkan makna tasbih, penyerupaan Tuhan dengan makhluk, niku semua ulama baik salaf generasi 300 tahun awal Islam maupun ulama kholaf lebih dari 300 sampai sekarang 1400 niku semua sepakat, tidak ada khilaf bahwa Allah disucikan dari pemaknaan-pemaknaan yang menimbulkan pengertian bahwa Allah itu serupa dengan makhluknya. Gak oleh dimaknani secara dohir, niku sedoyo sepakat. Lah terus makna sing asli ya apa? Lah niku baru beda. Kalau ulama salaf wis pokok gak mudun koyok mudune makhluk. Gak mudun koyok mudune benda-benda utawa selain Allah iku. Pun titik ngonten tok. Maknane napa? Allah yang lebih tahu. Niku salah. Sehingga menjadi sangat luas. Tapi tidak boleh diartikan secara lahiriah koyok wong mujassimah. Nggih, nek sak mangke peneruse wong-wong Wahabi. Mudun niku digambarno mudun teko ndukur menisor. Ndukur menisor niku berarti diliputi oleh ruang.
Berarti masih luas ruang, ono ruang atas, ono ruang bawah. Sehingga Allah iku ndukur ruang atas pindah nang ruang bawah. Dari lantai 7 menuju lantai 1. Berarti cilik diliputi oleh ruang. Nah ngonten niku maha suci Allah. Mulane ten hadis niki enten subhanahu wa ta'ala. Maha suci Allah dari amma yasifun. Nggih, amma yaqulun. Lho Quran nggih kathah ngoten niku. Mulane wingi disebutno Imam Malik niku langsung sing yanzilu amruhu takdire, sing yanzilu rahmatuhu rahmate Allah. Walaupun muni Rabbuna sing dimaksud rahmatu Rabbina. Yanzilu Rabbuna sing dimaksud yanzilu malaikatu Rabbina dan seterusnya. Jadi yang turun itu lah niku ulama kholaf. Langsung supaya wong awam niki mboten, wong awam niku kadang diwara pokok gak koyok mudune makhluk. Lah ya apa? Allah yang lebih tahu. Wonten niku kadang sik gak puas. Akale cendek, akale pendek, tapi takone nguber. Niku wong awam-awam niku sering ngonten. Nek diterangno niku gak nutut, tapi nek takon niku nguber. Niku kan repot. Gaya takone niku koyok wong ngerti, padahal nek diterangno bingungi. Nah niku ngonten niku kathah. Sehingga ulama kholaf niku wis langsung rahmatnya Allah turun di sepertiga malam yang terakhir. Nah wis langsung. Niku ngonten kholaf itu menunjuk makna takwilnya dengan makna yang lebih selamat, makna yang tidak menimbulkan penyerupaan Allah terhadap makhluknya niku nggih gawe nutup fitnah wong awam-awam sing nguber mawon nek takon niku tapi asline gak nutut, akale niku gak nutut. Nggih. Tapi nek wong salaf biyen langsung wis pokok gak ngono. Gak koyok mudune makhluk. Lah ya apa? Wis gak ya apa. Niku wong salaf. Sehingga semuanya itu tidak ada yang berpendapat bahwa Allah itu berjasad, berjisim, nggih. Duwe panjang lebar tinggi, diliputi oleh ruang, diliputi oleh waktu. Sebab ruang, waktu, panjang lebar tinggi niku semua makhluk. Allah yang menciptakan itu untuk makhluknya. Atas bawah niku gawe makhluk, mboten gawe Allah. Siang malam niku gawe makhluk, mboten gawe Allah. Allah gak butuh siang, Allah gak butuh malam. Nggih. Pun nah niki perbandingan dari hadis sebelumnya yang mengatakan sulusul lailil akhir. Nek niki kok sulusul lailil awal. Nah niki perbandingane ten mriku. Nek sing wingi sepertiga malam yang terakhir. Nek niki sepertiga malam yang pertama. Nah niki menandakan bahwa bisa di awal, bisa di tengah, bisa di akhir, bisa seluruh malam penuh, bisa sebagian kecil, terserah Gusti Allah. Gusti Allah kok dibatasi. Gusti Allah kok diikat dengan aturan-aturan manusia. Mboten. Niki yanzilu tumurun sapa Allahu Allah. Sekali lagi makna niku wau, jangan lupa nggih. Makna turun niku kaya sing diterangno niku wau. Niku kudu dicekel cek mboten bingung terus nggih. Sik tetep nguber mudune niku mudun. Deloken aku mudun teko mimbar. Kaya mudune helikopter. Nggih. Niku kudu dicekel cek mboten bingung terus nggih. Sik tetep nguber mudune niku mudun. Deloken aku mudun teko mimbar. Kaya mudune helikopter. Nggih. Niku kudu dicekel cek mboten bingung terus nggih. Sik tetep nguber mudune niku mudun. Deloken aku mudun teko mimbar. Kaya mudune helikopter.
Nah niku kan jenenge menyerupakan Allah dengan makhluknya, padahal Gusti Allah niku laisa kamitslihi syai'un fil ardi wala fis sama wa huwas samiul basir. Walam yakul lahu kufuwan ahad. Kurang yok nopon. Ayat-ayat koyok ngonten niku ditabrak, hanya menafsirkan berdasarkan dohirnya lafadz saja. Padahal akal niku sing rusak. Lho muni mudun ya mudun. Lah terus lak serupa karo makhluke. Ya mudun niku iso rahmate, mudun niku iso ridhone, mudun niku iso ijabah doa diturunkan. Mudun niku iso malaikate, malaikat nang bumi kono deloken golek ana sapa umatku, hambaku sing bengi iki njaluk. Nggih saged ngonten yen zilu rabbuna niku. Kemantene teko padahal sik pengiringe niku. Kemantene teko padahal sik pengiringe tok. Tapi wis diwarani kemantene teko padahal mobil pengiring. Jadi kalimat-kalimat kemantene teko padahal mobil pengiring, Tuhan datang padahal malaikate ngoten niku masih sangat memungkinkan untuk dimaknai yang lain yang menyelamatkan akidah kita. Dan semua ulama-ulama yang terhimpun dalam mazhab 4 niku ngonten niku pemahamane Ahlussunnah wal Jamaah ngonten niku mboten enten sing nyerupakno berdasarkan dohir lafat bu ayat bu hadis niku mboten enten kecuali kelompok-kelompok menyimpang niku sing disebut mujassimah, jahwiyah, sing terkenal sak mangke mujassimah. Fisiknya Allah, sampai muni fisiknya Allah niku ya napa? Allah kok di fisik-fisik. Yanzilu tumurun sapa Allahu Allah subhanahu wa ta'ala. Maha suci Allah, maha tinggi Allah. Ya dari ucapan-ucapan sing menyimpang wonten niku. Mudun ilas sama idunya maring langit kang endek nek dimaknani secara bahasa. Sama itu tinggi, dunia itu rendah. Maksudnya wis cidhek karo menungso. Cidhek niku kok berarti nek ndonga cepet. Cidhek niku berarti nek istighfar njaluk ngapura cepet disepuro. Ngonten niku kullalailatin ing dalem saben-saben wengi setiap malam khina yamdi ing dalem nalikane berlalu apa sulusul lailil awwalu sepertiga malam yang pertama. Nah, bandingannya kali sing wingi sing akhir. Padahal niki nggih riwayat Muslim. Artinya ndak boleh dikesampingkan riwayat niki. Lah terus sing bener ya berarti iso sepertiga malam yang terakhir, berarti ya iso sepertiga malam yang pertama, nanti yang ketiga enten wasatul lail, satrul lail. Tengah wengi ya iso sepertiga yang tengah. Ya sak karepe Gusti Allah ngedukno ijabahe, ngedukno rahmate, ngedukno maghfirahe, gawe hamba-hamba yang ketika malam itu menghadap ya terserah. Sehingga kita niki mboten nyepelekno. Wis teneng ae sepertiga malam yang pertama, engko ae sepertiga malam yang terakhir. Fayaqulu nuli dawuh sapa Allah anal malik man dzalladzi yad'uni fa astajiba lahu man dzalladzi yas'aluni fa u'tiyahu man dzalladzi yastaghfiruni fa aghfir lahu. Nah ngoten.
Ana utawi ingsun iku al-maliku raja. Ana utawi ingsun iku al-maliku raja. Aku iki penguasa tunggal. Aku iki raja tunggal. Man zalladzi yad'uni fa astajiba lahu. Man utawi sapa wonge iku za ing dalem iki wengi alladzi yad'uni kang jaluk sapa wong ing ingsun fa astajiba mongko nyembadani sapa ingsun lahu marang man. Siapa di malam ini yang berdoa kepadaku tak ijabahi, aku kabulkan doanya. Nah, dikabulno diijabahi niku nggih jangan dibatasi dengan sesuai dengan apa yang kita minta. Endi aku wis ben bengi sudah berpuluh-puluh tahun njaluk kok durung terwujud. Nah, jangan yang begitu. Sebab ijabahe Gusti Allah niku luas. Mboten sempit meminta sesuatu lalu memberi sesuatu tersebut. Niku salah satu dari ijabahnya Allah sing sering diterangno niku. Jadi ijabahe Allah niku iso njaluk A dikei A cepet seketika. Nggih. Kados Kanjeng Nabi njaluk udan tangane sik durung mudhun, awan tebal berbondong-bondong datang terus mudhun udan sadurunge sahabat niku pergi dari barisan shaf salat istisqa tengone sekitaran tempat yang sekarang disebut Masjid Ghamamah niku. Enten sing cepet kaya ngoten niku njaluk A dikei A langsung. Kaya Nabi Isa waktu ditantang umate niku supaya ngedukno panganan mateng, ngedukno prasmanan teko langit. Ngancam nek gak mudhun berarti gak kuwasa Gusti Allah. Padahal niku sing ngomong ngoten niku orang-orang terdekatnya Nabi Isa, hawarinya. Akhirnya Nabi Isa nggih ndonga, Rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama'i takunu lana idan li awwalina wa akhirina wa ayatan minka warzuqna wa anta khairur raziqin. Langsung panganan mateng niku mudhun teko langit. Tapi jenengan enggak oleh gawe donga niku mboten oleh nggih. Jenengan goleki niku ayat pinten, jenengan lihat sebelumnya dan ayat setelahnya. Famay yakfur ba'du minkum fa inni u'adzibuhu adzaban la u'adzibuhu ahadam minal alamin. Sapa sing wis tak turuti iki mari ngono kok sik tetep kafir, tak azab dengan azab yang tidak pernah aku mengazab sebelumnya dari jagat alam semesta iki. Wah niku dadak ana wong ndonga gawe lafat niku. Rabbana anzil alaina, wah niku gak paham. Mosok gak tau maca Quran. Mosok gak paham Quran. Kok ndonga gawe niku. Nggih. Niku mboten donga niku. Niku Nabi Isa diancam, dipresur, ditekan. Nek mboten karena ditekan nggih mboten muncul donga niku. Nah, jenengan maca niku terus dikira donga sing diajarno.
Gak diwaca ayat setelahnya niku. Wa may yakfur ba'du minkum fa inni u'adzibuhu. Niku berat niku. Donga liyane mawon. Engko pas donga niku terus gak iso syukur malah u'adzibuhu azaban la u'adzibuhu ahadam minal alamin kawat. Nggih. Nah niku kadang nggih. Kadang sing wis diceluk kiai niku nate lho kok ndonga iki. Wah niku. Mosok kiai gak maca Quran kan yo koyok gak mungkin, tapi kenyataannya diwaca. Lho acara pengajian besar, nggih acarane wong NU nggih. Nah niku apa lali. Anal malik man zalladzi yad'uni fa astajiba lahu. Dadi ijabahe Allah iso njaluk A dikei A cepet. Iso njaluk A yang kedua dikei A sesuai permintaan tapi meneh-meneh. Njaluk budal haji niku wis puluhan tahun yang lalu baru tahun ini berangkat. Wonten niku ya dituruti koyok penjaluke tapi gak tahun biyen waktu ndonga. Tapi diturutine berpuluh-puluh tahun kemudian. Nggih. Atau yang lainnya sering wonten niku. Loh, aku kok iso tutuk kene? Oh iya biyen tahu. Nah niku Gusti Allah ngijabaine sekarang. Yang ketiga njaluk A dikei S utawa dikei W, dikei Z. Karena hubungannya dengan permintaannya itu ndak ada hubungannya. Cepat seketika, langsung pada saat itu juga. Tapi wonge kan mboten sadar nek niku ijabah. Nggih. Njaluk dagangane laris, kali Gusti Allah gak dikei laris. Tapi catatan dina niku mati, catatan dina niku keseruduk truk, catatan dina niku kecelakaan dicabut karo Gusti Allah. Ojo saiki matine, ojo saiki keseruduk truke, utawa hapusen ae catatan kecelakaan niku. Tapi orangnya ndak paham kalau itu hari itu dia bisa pulang berkumpul dengan keluarganya itu barokah njaluk donga rezeki niku wau. Dikira aku wis njaluk rezeki kok malah daganganku dina iki gak payu blas wis meneh gak ndonga maneh. Nah niku dia menyempitkan Tuhan dengan kesempitan akal fikirnya sendiri. Jadi pangeran dibatasi, didikte, dia kontrol, dia atur. Pangeran niku karepe nurut karo karepe dheweke. Nggih. Jadi koyok pangeran niku koyok babune. Kudu nuruti apa sing dadi penjaluke. Lah sing Tuhan sapa? Nggih. Kok Allah kudu nurut dheweke niku lho. Yang keempat bisa jadi Allah memberikan A. Napa ana wong donga njaluk A niku terserah njaluk napa, njaluk sugih, njaluk sehat, njaluk macam-macam. Tapi Allah memberikan Z, nggih, ngekei F, ngekei R, ngekei W, ngekei Z sing gak ana hubungane kali permintaan berupa A tadi. Dan lama tambah gak nyambung malih. Jadi nek ndonga niku wis ndonga mawon dengan penuh keyakinan bahwa Allah mengijabahi. Perkara ijabahe niku rupa napa? Kita serahkan kepada Allah yang lebih mengerti, yang lebih tahu, yang lebih sayang, yang lebih welas, yang lebih perhatian kepada kita daripada kasih sayang kita terhadap diri kita sendiri. Yang kelima bisa jadi ijabahnya itu dipersiapkan untuk nanti di akhirat. Kata kek nang donya, aku sayang karo arek iku. Nek nang donya diluk umure, nek nang donya diluk enteke,
tak kekno nduk akhirat meneh supaya akeh, supaya gede, supaya langgeng. Aku seneng karo arek iku. Nek tak kekno saiki engko entek, nek tak kekno saiki engko sirna diluk. Aku kepingin delok arek iku senenge suwe, senenge langgeng meneh nduk akhirat. Lho sing dikeki ngonten malah gak terima. Endi ndonga ket biyen sampai saiki kok gak diwujud-wujud. Jarine Allah Maha mendengarkan doa. Doalah kepadaku, aku ijabahi. Ud'uni astajib lakum. Lah niku ngonten. Mulane terus Imam Ibnu Athaillah niku fahuwa dhamina lakal ijabah fima yakhtaruhu laka la fima takhtaruhu li nafsik. Wa fil waqtil ladzi turid la fil waqt wa fil waqtil ladzi yurid la fil waqtil ladzi turid. Dia menjamin ijabahnya untukmu terhadap sesuatu yang dia kehendaki, bukan sesuatu yang kamu kehendaki. Pada waktu yang dia inginkan, bukan waktu yang kamu inginkan. Terserah Gusti Allah. Dikai apa niku Allah sing berkehendak. Kapan ngekeknoe niku Allah yang berkehendak. Ana urid wa anta turid wallahu yaf'alu ma yurid. Kita punya mau, mereka punya mau, Allah melaksanakan apa yang dia mau. Terserah Gusti Allah. Nah niku ngonten. Sehingga kita itu betul-betul menjadi hamba yang pasrah berserah terhadap apapun yang menjadi ketentuan Allah Tuhannya. Mboten menjadi hamba yang semi-semi juragan, hamba sing semi-semi mandor, pangerane diatur-atur, pangerane dipaksa kudu ngene kudu ngono, nek gak ngene berarti gak pangeran, nek gak ngono berarti gak welas karo aku. Lah niki kita kudu latihan ngoten niku. Dene cocok ya bersyukur, dene kok gak cocok ya bersabar. Niku sifate hamba. Kok durung mudhun ya sabar. Sambil meluaskan pikiran dan hati. Oh diijabah dalam bentuk yang lain. Oh diijabah di waktu yang lain. Oh dipersiapkan untuk akhiratku. Selesai. Man dzalladzi yas'aluni, sapa sing njaluk nang aku fa'utiyahu mongko paring ingsun ing man. Sing njaluk sapa ya bengi iki tak kei sapa sing njaluk. Niku sulusul lailil awal, sepertiga malam yang pertama. Perbandingan dari hadis yang kemarin sulusul lailil akhir, sepertiga malam yang terakhir. Sing kondang kan sepertiga malam yang terakhir. Enten riwayat sepertiga malam yang pertama niku. Berarti jangan meremehkan sepertiga malam yang pertama juga. Man dzalladzi yastaghfiruni, sapa sing njaluk ngapura nang aku fa aghfira lahu, mongko ngapura ingsun lahu marang man. Sapa njaluk sepura bengi iki kene tak sepurae dosane, tak hapuse dosane, tak tutupe dosane. Nek ghafara niku ditutup, nek afa waqfu niku, nek afwun niku diilangi. Rabbi ghfirli wa'fu anni. Ighfirli niku ditutup, wa'fu anni niku dihapus. Nggih padha gak ketoke. Cuma sing siji ketutupan, sing siji ilang. Mulane urutan pertama niku ya istighfar. Terakhir niku wa'fu anni. Rabbi ghfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini. Terakhire wa'fu. Pertamae Rabbi ghfir. Panjen urutane ngonten, tata kramane njaluk niku ditutup mawon. Dosane ditutup. Keri-keri
nek wis ditutup nggih diilangi mawon. Dibuak mawon wis gak ketok diilangi mawon. Fala yazalu lho niki kok jenengan yazalu napa yazala? Nah bener niku. Niki kok yazala. Fala yazalu mongko ora leren-leren, ora gengsir-gengsir, senantiasa maksudnya. Sapa Allah iku kadzalika koyok mengkono-mengkono ngijabahi, memberi, mengampuni hatta yudi al-fajru hingga padang, hingga bersinar diyak niku lho nggih. Diyak yudi niku diyak niku padang. Apa al-fajru fajar sampai terbitnya fajar sampai subuh ngoten niku. Mulai sepertiga malam yang pertama nek melok riwayat niki. Nek melok riwayat wingi mulai sepertiga malam yang terakhir. Nek melok wafi riwayatin anyar niki ni sore malih niki sepertiga malam yang tengah. Loh. Allah terserah. Nggih, yaf'alu ma yurid. Yaf'alu ma yasha. Idza madha niki ten ngene riwayat yang lain niki nggih Muslim juga. Nggih. Artinya aili muslimin juga. Idza madha syatrul laili lho. Idza madha nalikane wis lewat berlalu apa syatrul laili separo niku berarti tengah. Separone wengi. Ausulusahu utawa 2/3 malam. Loh, masuk 2/3. 2/3 berarti sepertiga yang tengah. Sepertiga awal, sepertiga tengah niki 2/3, sepertiga akhir. Nah, jadi isok ndo awal, isok ndo tengah, isok ndo akhir. Ana koncone salat malam, yamene kok salat malam. Salat malam iku engko lho wong karepe. Wong sing dijaluk iku duduk malam kok. Sing dijaluk iku duduk waktu, sing dijaluki niku Allah. Allah gak butuh bengi nek ngijabahi. Allah gak butuh sepertiga malam terakhir nek ngijabahi. Terus nek gak sepertiga malam yang terakhir gak isok, gak mampu, gak kuwasa, gak gelem. Lah niku Allah kok dibatasi. Ya wis sak kepingine njaluk kapan niku wong sing dijaluki niku Allah. Ojo dilarang. Pun warawaina lan ngriwayatake sapa kita, maksude sapa ingsun Imam Nawawi duwe sanad fi Sunani Abi Dawud ing dalam kitab hadis Sunan Abi Dawud, kumpulan sunnah kitab hadis sing babe niku disusun kaya bab fikih. Wa Tirmidzi lan Sunan Tirmidzi, mboten kaya Sunan Kalijaga ngonten seje niku cara Jawa. Loh, ternyata sunan gak cuma Sunan Ampel ya, ana Sunan Tirmidzi, ana Sunan Abu Dawud. Wah niku repot. An Amr bin Abasah, saking Amr bin Abasah niki termasuk as-sabiqunal awwalun, tapi namanya tidak setenar nama sahabat yang lain. Nggih, padahal niki termasuk sahabat yang awal-awal masuk Islam di Mekah. Amr bin Abasah niki As-Sulami niki. Beliau niki wafat di akhir-akhir kekhalifahannya Sayyidina Utsman bin Affan. Bahkan ada yang meriwayatkan beliau niki masuk Islam itu yang keempat. Sahabat sing awal-awal merespon ajakan Kanjeng Nabi niku Amr bin Abasah. Radhiyallahu anhu annahu
sak temene Amr bin Abasah. Sebab wong niku macem-macem manjenenge. Enten sing duwe potensi gede, enten sing potensine biasa. Enten sing isok dicekeli tanggung jawab gede, enten sing mboten saged dicekeli tanggung jawab gede. Tapi semuanya itu bisa datang awal. Sing biasa utawa sing hebat niku ya isok tekoe bareng, isok tekoe dhisik. Nah, termasuk Amr bin Abasah niki. Beliau bukan termasuk orang yang diberi tanggung jawab besar. Biasanya wong punya nama besar itu karena dia punya tanggung jawab besar. Semakin dia punya tanggung jawab besar, itu semakin bisa mengangkat menjadi namanya menjadi nama besar. Nah, ketika tidak ada tanggung jawab besar, yo biasa-biasa. Tapi bukan berarti dia bukan orang istimewa. Sebab istimewa atau tidak istimewa, apalagi dalam pandangan Islam niku nggih, inna akramakum indallahi atqakum niku. Mboten sing paling viral, sing paling terkenal, sing paling mboten. Sehingga jangan meremehkan orang, termasuk Amr bin Abasah ngenten iki. Terus ki sahabat opo iki. Hanya karena melihat peran besar atau peran kecil, tanggung jawab besar atau tanggung jawab kecil. Tanggung jawab besar kalau bisa menyelesaikan dengan baik ya istimewa. Tapi kalau tanggung jawab besar malah menjerumuskan dia ke dalam kerusakan, ya naudzubillah. Jadi sedaya niku serba gak mesti. Radhiyallahu anhu annahu sak temene Amr bin Abasah iku sami'a tau krungu sapa Amr bin Abasah an-nabiyya ing Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam yaqulu hale dawuh sapa Kanjeng Nabi. Nah niki termasuk akrab ngenten iki jangan dimaknai jarak. Jangan dimaknai tempat. Oh ciduk omahe karo omaku. Lah niku nek makhluk. Dikatakan Allah dekat niku jangan diukur dengan jarak. Nggih. Ya wis dekat ngonten mawon. Dekat itu yo awak dhewe gak usah kuatir, gak usah putus asa. Ngonten pun selesai, jangan diartikan pinggir ndi, dekat pinggir ndi, ngarepku apa mburiku. Lah difahami dekat niku makhluk. Nek makhluk dekat ngonten pancene. Wis sithik ah. Iya kok lho ketok ana uwit iki lho pinggire. Nah niku nek makhluk. Dekat niku iso dilihat dengan jarak. Nah, pemikiran-pemikiran yang selalu mengarahkan Allah diserupakan dengan makhluk niku lho niku sing kudu dibuak di dalam akidah yang hak. Di dalam akidah yang hak yang benar niku yang seperti itu harus dibuang karena itu yang menjadikan kita itu menyerupakan Allah. Nggih musyrik niku ngonten niku. Menyekutukan Allah niku menyatakan Allah sama dengan makhluk. Walaupun nduk-nduk dakwah tauhid. Tapi Gusti Allah dipadakno fisik, Gusti Allah dipadakno makhluk. Nggih tauhid. Ya napa ngonten kok tauhid? Aqrabu ma utawi luwe pareke perkara yakunu kang ana sapa ar-rabbu pangeran minal abdi saking hamba iku fi jaufil lailil akhiri ing dalem tengah wengi kang akhir. Berarti setengah separo yang terakhir. Jauf niku tengah. Jauf niku jero. Nggih. Nek nang sorof niku enten
Misal enten ajwaf, enten naqis, misal wawi, ajwaf wawi, naqis wawi. Misal niku depan, ajwaf niku tengah, naqis niku mburi. Nah, ajwaf niku jauh tengah. Qala yaqulu ba'a yabi'u, lah niku ajwaf, ajwaf wawi, ajwaf ya'i, jauh. Ajwaf niku jauh. Termasuk sing batalno poso niku nek masuk sesuatu melalui lubang masuk ke jauh. Jauh niku nggih jero weteng, tengahe menungso niki. Niku kula nerangno maknane jauh. Jauh niku tengah. Berarti ing dalam jaufil laili al akhir, tengah wengi sing terakhir. Berarti separuh malam yang terakhir. Iki lafat, tapi Allah jangan dibatasi yang seperti itu. Ya wis niku Gusti Allah nerangno ngonten ya wis keterangan ngonten mawon. Wong tadi juga ada sulusul awal. Seorang hamba terdekat dengan Tuhannya itu ketika separuh malam yang akhir. Maksudnya luwe cepet ijabahe, luwe gampang disembadanine. Cara nalar ngonten nggih polahe barengane ndonga niku titik. Liyane padha turu dheweke tangi, sing antri nggih mek titik. Lah nek antri pas melek kabeh, pas ndonga kabeh, pas njaluk kabeh nggih sing jange didhisikno niku akeh. Tapi nek bengi pas wayahe wong turu istirahat, lah niku sing antri niku mek titik, ya sing tangi, sing salat, sing melek, sing ndonga niku. Sehingga niku menjadi aqrabu ma yakunu rabbu minal abdi. Fa inis tatokta mongko lamun mampu sapa sira antakuna ing yen to ana sapa sira ana iku mimman setengah saking wong yazkuru kang zikir. Sapa wong zikir niku nggih iso menyebut-nyebut, nggih iso mengingat-ingat, nggih iso karo-karone. Lesane nyebut, atine eling. Yazkuru kang zikir sapa man Allah Ta'ala ing Allah Ta'ala. Kalau kamu mampu berzikir kepada Allah fi tilkas saati ing dalam mengkono masa, mengkono waktu, fakun ya mongko ana sapa sira. Maka kamu jadilah termasuk orang yang berzikir kepada Allah. Nggih. Nah niku. Nek cara Qur'ane wasjud waqtarib. Bangun dulu, zikir dulu, sujud dulu, baru nanti mendekat, baru nanti akan bisa dekat kepada Allah. Wasjud dulu, baru terus waqtarib. Donga sik baru kok diijabahi. Nah niku syariate ngonten. Tapi hakikate niku wong ditakdir ndonga niku berarti dikersakno Allah. Wong iki ndonga sebab Allah menghendaki akan memberi. Ketika Allah menghendaki akan memberi, salah satu tandanya itu adalah Allah menghendaki juga orang ini untuk berdoa. Yang menggerakkan kita berdoa niku nggih Allah. Yang memberikan ijabah juga Allah. Wong kabeh niku Allah. Wallahu khalaqakum wa ma ya'malun. Wa ma ya'malun apa wa ma yaf'alun? Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun ngoten nggih. Allah yang menciptakan kalian dan Allah yang menciptakan apa yang kalian kerjakan. Dadi ndungone kita niki nek gawe makna hakikate nggih.
Kita ndonga niku ya polahe dikersakno ndonga kali Gusti Allah. Sehingga dengan berdoa saja itu sebenarnya sudah cukup. Kita ditakdir lesan kita zikir kepada Allah, kita ditakdir tubuh kita digunakan untuk sujud kepada Allah niku mawon wis cukup. Kafa bika jazaan antakuna sajidan lillah, kafa bika jazaan antakuna lisanuka yadhkurullah, niku wis cukup. Sudah cukup itu menjadi keutamaan, keistimewaan ketika Allah menjadikan kamu sebagai hamba yang sujud kepadanya. Sudah cukup itu menjadi balasan dari Allah ketika lesanmu dijadikan Allah berzikir kepadanya. Niku wis keistimewaan, niku wis dipilih niku. Nggih. Niku wis hakikate wis mulya, wis puncak, wis bagus. Sehingga perkara kok kita kepingin dituruti, kita njaluk diijabahi niku wis nomor kesekian. Nomor pertamanya itu kita sudah sangat berterima kasih, sudah sangat bersyukur bahwa Allah memilih kita untuk bersujud kepadanya, bahwa Allah memilih lesan kita untuk berzikir kepadanya. Niku wis pilihan niku. Gak kabeh wong dipilih untuk sujud kepadanya. Gak kabeh wong dipilih untuk lesannya berzikir kepadanya, meminta kepadanya. Nah niku ngonten. Jadi nek cara syariat ndonga niki digawe perantara untuk mengabulkan keinginan-keinginannya. Ndonga doa itu hanya dijadikan alat untuk memenuhi hawa nafsunya. Jadi doa niku sarana untuk memenuhi hawa nafsunya. Tapi nek cara hakikat doa itulah karunia terbesar. Berdoa itu sendirilah merupakan nikmat terbesar. Ditakdirno ndonga, ditakdirno njaluk, ditakdirno nyidek nang Gusti Allah niku wis keistimewaan yang tidak bisa dikalahkan oleh apapun. Ini ku hakikate nggih ndonga niku mulane cara Kanjeng Nabi ad-du'a mukhul ibadah. Donga niku intine ibadah, tapi kita tidak. Nek cara syariat niku syariat niku maksudnya perilakune menungso nggih. Perilakune menungso niku menjadikan doa ini sebagai pemenuhan hajat. Padahal doa itu inti dari ibadah. Jadi kita ibadah digawe hajat. Bukan hajat untuk ibadah, tapi ibadah untuk hajat. Nah niki kula tokno kalimat niki supaya kita niki ndak melulu mikirno ndonga niku gawe wasilahe hajat tok. Tapi kita juga sudah waktunya menjadikan doa itu sebagai mukhul ibadah. Kita sering krungu hadis Kanjeng Nabi niku. Doa itu inti daripada ibadah. Intine ibadah niku ndonga. Lah awak dhewe wis toto inti kok sik golek kulit. Nggih. Hajat niku kulit. Hajat itu sarana kita untuk dekat kepada Allah. Maksudnya ya napa? Kadang ngenten lho. Kadang kita niku gak cidek-cidek karo Gusti Allah. Dicukupi, dienakno, nggih, dicepakno, digampangno niku gak moro-moro nang Gusti Allah. Akhire Gusti Allah niku saking sayange kali kita tak bangkrutno ae arek iki. Tak gawe lara ae arek iki. Tak gawe soro ae arek iki. Cek balik nang aku. Begitu diilangi nikmate langsung ya Allah, ya Allah. Lho niku hakikate apik. Nggih. Sebab Allah niku sing penting mboten hajate niku. Allah niku sing utama mboten keinginan-keinginan kita itu. Keinginan kita niku napa sih? Wong niku keinginan nafsu, wong niku keinginan jasad, niku kebutuhan tubuh. Sementara Allah niki Rabbul Alamin. Ya iso nyebut Allah niku wis dadi puncak.
Ya Allah, lho niku wis puncak, tapi lewat hajat. Nek gak hajat gak metu ya Allah. Berarti hajat niki wasilah sarana menuju Allah. Lah nek diwalik, ya Allah niki digawe hajat. Wis totok ya Allah. Weteng kula luwe, lho malah weteng kula luwe. Kudune kan ngenten, alhamdulillah weteng digawe luwe sehingga atiku gampang zikir nang Allah. Alhamdulillah duitku entek sehingga aku iso njaluk nang Gusti Allah. Alhamdulillah awakku lara sehingga aku iso njaluk sehat nang Allah. Jadi kita dipepet, kita diposisikan di tempat yang kita ndak nyaman itu supaya menuju Allah lah. Allah niki dadi hakikate, hajat niki dadi wasilahe. Jangan dibalik, Allah digawe wasilah untuk memenuhi hajat kita. Jadi Gusti Allah niki koyok pesuruh. Niki jenengan turuti lho Gusti, kula wis ibadatan jenengan kok. Niki jenengan turuti lho, kula kepingin niki, kula kepingin niku. Jadi Allah niki gawe kongkonan supaya nuruti hawa nafsune wae. Nah niki kadang kita mboten sampai ten mriku. Niku supaya kita niku betul-betul iso memposisikan ke dalam hati kita ad-du'a'u mukhul ibadah. Jadi wis ditakdirno ndonga niku wis istimewa. Mulane Kanjeng Nabi niku syariate niku ndonga niku nggih al-adzkar niki jenengan bayangno niki. Kitab sak menten tebele niku lho. Niki 7 juz niki. Sing kula gawa niku 7 juz. Niku isine donga tok. Niku sik nduk kitab al-adzkar, durung nduk kitab lintune. Nggih. Niku isine donga. Dadi mulai tangi turu sampai turu malih kehidupane Kanjeng Nabi niku full doa. Wingi maghrib ngaji ten ngene langgare Yai Majid At-Taqwa niku. Wudu basuh wajah, basuh tangan, ngusap kepala, yo ono dungane. Tengah-tengahe wudu niku lho sik ndonga. Mboten sak badane wudu mawon. Tengah-tengahe wudu. Dadi ndak ada ruang, ndak ada tempat, kecuali semuanya diisi dengan doa. Tidak ada waktu yang kosong dari doa. Kenapa? Sebab doa itu inti ibadah. Seluruh kehidupan sendi, kehidupan ruang, kehidupan waktu, kehidupan semuanya digunakan untuk berdoa. Berdoa niku maksudnya nyebut-nyebut Allah. Niku sing penting nyebut Allah ya. Mboten hajate. Lah kita niki ndonga niku sing penting hajate mboten Allah ya. Di dalam doa niku kan ada dua. Allahumma kale urzuqni. Allahumma rzuqni misale. Sing penting urzuqnine napa Allahumma. Lah niku tergantung kita kelase ten pundi. Nek kita niki penting Allah ya Allahumma niku sing paling penting. Isok muni Allah niku wis hebat. Niku wis istimewa, niku wis puncak. Niku sudah inti niku. Perkara urzuqni niku dikei saiki mene kapan niku wau niku ijabahe Gusti Allah niku wis terserah Allah. Pokok lesanku iso muni Allahumma niku wis syukur sing luar biasa. Lah niku ngonten sehingga kita niki tenang mawon. Nggih, urusan ijabah niku wis urusane Allah, itu hak prerogatifnya Allah. Kita enggak usah memikirkan kapan yo. Nah niku nggih. Napa niku? Jangan menjadikan kendor doa-doamu kepada Allah meskipun pada saat ta'akhuri amadil atok ma'al ilhah fid du'a. Dungane wis mempeng tapi ijabahe Gusti Allah niku gak mudhun-mudhun niku aja ndadekno kendho. Nggih. Aja ndadekno kendho sebab sing inti penting pokok mukhul ibadah niku justru ndungane niku mboten atoke niku, mboten pemberiannya itu.
Pemberian itu akan sirna, pemberian itu akan lenyap. Bahkan pemberian itu bisa menjadi fitnah. Bahkan pemberian itu iso ndadekno awak dhewe dadi koyok korun. Pemberian itu bisa menjadikan kita seperti Fir'aun. Tapi Allahumma itu ndak akan menyesatkan kita. Oke. Ketika lesan kita Allah niku gak sesat. Tapi ketika kita diberi, lah niku malah iso dadi fitnah malah. Kalau kita ndak bisa bersyukur, tapi ketika Allah niku ndak ada bahaya iblis. Nah niku ngoten. Pun niku gawe kita supaya mboten gampang suudon datang Gusti Allah. Qala Tirmidzi dawuh sapa Imam Tirmidzi hadisun hasanun shahihun, hadis niki hasan sahih. Babud du'ai fi jami'i sa'atil laili kullihi, lho malah kullihi niki kan mboten atik sepertiga akhir, sepertiga awal, pertengahan malam, mboten atik ngoten wis. Kullih kabeh. Bab donga ing dalem sekabehane waktu bengi kullihi, ya sekabehane wis gak atik awal tengah akhir. Kadek separuh awal separuh akhir. Rojaan krono ngarep-ngarep ayu sodifa ing yen to nepaki metuki barengi sa'atal ijabati ing saat ijabah, waktu diijabahi. Jadi bisa tiba-tiba Gusti Allah niku matur ndongane malaikat sing saiki ndonga langsung keono. Lah pas saiki ndonga niku dadak kita termasuk ndonga. Saiki niku ya iso awal, iso tengah, iso akhir. Iso ba'da maghrib, iso ba'da isya rodok suwe titik, rodok suwe maneh sampai pucuke subuh, saderenge subuh. Saiki sing njaluk sapa? Langsung terno iki. Wonten niku saatil ijabah sing dimaksud. Walaupun ijabah niku keterangane nggih 5 tadi itu. Rawaina ngriwayatake sapa kita fi sahihi Muslimin ing dalam sahih Imam Muslim an Jabir bin Abdullah saking sahabat Jabir bin Abdullah, sahabat Madinah dari suku Khazraj, sering diceritakno niki. Masuk Islam ketika Bai'atul Aqabah yang kedua, dijak bapake nggih. Bapake niki nggih sahabat, bapake niki sedo waktu perang Uhud. Jabir bin Abdullah niki melok perang Badar gak oleh kali Kanjeng Nabi. Sik cilik. Melok perang Uhud gak oleh kali Kanjeng Nabi, sik cilik. Nah, begitu perang Khandaq tahun kelima niku dheweke melok. Dan seterusnya. Termasuk ketika Fathus Syam berhadapan dengan tentara Romawi bersama Khalid bin Walid niku nggih Jabir bin Abdullah niki. Keri-kerine Jabir bin Abdullah niki mulang ngaji nduk ngene Madinah, nduk Masjid Nabawi di akhir-akhir. Mulane termasuk sahabat sing hadise kata. Soale mulang ngaji santri-santrine niku sing nyebar-nyebarno hadis-hadis riwayate saking Jabir bin Abdullah. Jadi pancen sahabat-sahabat sing rawi-rawi hadis kata niku memang aktivitasnya niku cara sakniki ngonten duwe santri. Santri-santrine niku sing nerusno. Mboten sekedar ngomong nduk dalan, tapi ngomongnya pancen nduk majelis ilmu, termasuk Jabir bin Abdullah niki. Nggih, wafate nggih ten Madinah. Dan diparingi umur panjang Jabir bin Abdullah niki. Umure niku 94. Nggih. Radhiyallahu anhuma. Lha niku mulane anhuma soalnya bapake nggih sahabat. Bapake sedo waktu perang Uhud niku. Kala ngendika sapa Jabir bin Abdullah. Jabir niki sing nate sakit terus dijenguk Kanjeng Nabi nika lho nggih. Kali Kanjeng Nabi terus diciprati banyu wudu. Kanjeng Nabi wudu terus banyu wudune diciprat-cipratno nduk Jabir.
Mari ngonten Jabir cerita, mari ngono aku gak lara maneh. Nggih. Nah niku barokahe banyu wudu. Sebab banyu wudu niku banyu ibadah. Nggih. Napa malih sing wudu Rasulullah. Nggih. Mulane biyen niku jeding masjid niku model kolam. Jadi supaya sapa ae wong wudu nduk kono niku banyu kolam niku banyu tetesan wajahe kabeh wong iman nduk ngene kampung mriku sehingga niku dadi banyu sing barokah soale netese basuhan wajah ten mriku. Biyen ngonten biyen kiai ngelom sepuh-sepuh niku nek ana wong njaluk donga iki njupuka banyu nduk masjid iku sak gelas ngonten. Utawa nang masjid nek wudu ngombe nduk kono. Nek wudu karo diseruput diminum titik. Nah niku soale ana barokahe tetesan wudu liyane. Nah, niku nek pas kenek barokahe nek pas mboten ya gudiken nggih. Niku mulane sak mangke polahe sing didelok niku gudikene, sing didelok niku wedi ketularane akhire mboten barokahe wong sak mangke gak percaya barokah. Akhire masjid-masjid niku sedaya gawe kran. Nek rumiyin kan gawe kolam. Niku ijtihade pun beda. Yaqulu dawuh sapa Kanjeng Nabi inna fil laili mboten nate apik mboten nate elek wis apik kabeh nggih. Pokok wudu niku apik. Inna fil laili sak temene iku tetep ing dalam waktu wengi, di dalam malam itu la saatan yakti ana waktu siji. Dadi Gusti Kanjeng Nabi niku sering nyampekno ngenten iki. Nduk dina Jumat iku ana waktu, mboten bengi niku dina niku. Nggih, dina niku berarti siang. Pada hari Jumat, yaumil Jum'ah iku ana la saatan. Ada waktu yang siapa saja berdoa di situ. Di lain waktu pada waktu malam. Di lain waktu donga ijabah niku donga pas salat. Di lain waktu donga ijabah niku donga mari salat. Di lain waktu donga niku kathah wonten-wonten niku. Niku artinya Allah itu kalau mau mengijabahi niku kapanpun, bahkan ketika seorang hamba niki sedang dalam posisi apik napa pas posisi elek niku ijabahe Allah niku mboten nate pandang bulu. Mboten leren ngenteni wonge apik apa enggak, nek apik tak ijabahi, nek elek emo mboten nate ngenteni ngoten. Gusti Allah niku wong sak karep-karepe. Nggih. Kanjeng Nabi ndongakno Sayyidina Umar niku waktu Sayyidina Umar niku kafir. Nggih, Allahumma qawwil Islam bi Umaraini. Kuatkan Islam ini dengan dua Umar. Sing dimaksud Umar bin Khattab kali Hisam niku Abu Jahal niku. Abu Jahal niku ya didongakno Kanjeng Nabi tapi gak tembus. Sing tembus niku Umar, padahal Umar ya kafir waktu niku. Ya itu karena Allah yang menentukan. Nek dungane Kanjeng Nabi sing menentukan mestine Abu Jahal niku ya padha karo Umar. Tapi wong Allah yang menentukan, sing ditakdirno Allah tembus karo dungane Kanjeng Nabi wau Umar mboten Abu Jahal. Niku padha-padha wong hebate niku padha-padha wong kendele. Nggih. Itu menunjukkan bahwa Allah yang menentukan. Kita niki ya wis ndonga ngoten mawon. Termasuk Kanjeng Nabi ya ndonga ngoten mawon. Sing ijabahi ya Allah. Artinya mboten semua doa itu wajib diijabahi sekarang. Bisa jadi nanti niku wau. Allah terserah. Di waktu malam itu ada waktu saatan la yuwafiquha kang ora metuki, ora nyocoki ing saah sapa rajulun wong. Enten iki nggih gak kudu berarti imro'atun enggak lah nek rajulun. Mboten niki saking bahasa. Bahasa Arab itu memang terbiasa memisahkan kata untuk laki-laki dan untuk perempuan. Masing-masing ada namanya.
Sehingga gak isok milih. Nek mriki kan orang niku isok laki-laki, isok perempuan. Nek bahasa Arab ya nopo nyebut orang niku alladzi yo mudzakkar. Engko nek wedok allati. Bukan berarti terus donga ndukur wau manzallazi, berarti sing allati enggak. Ya mboten ngonten. Ya wis pokok disebut salah siji niku berarti karo-karone. Nggih. Memang bahasa Arab itu harus memilih. Ketika memilih, ya Kanjeng Nabi seringi interaksi ya karo sahabat lanang. Sehingga yang muncul lafadz mudzakkar. Bukan berarti yang muannas tidak masuk. Nggih. Nah niki ibu-ibu pun sensitif gara-gara lafate lho lah kok rajulun sing imro'atun pundi. Misale enten tolabul ilmi faridatun ala kulli muslimin. Mboten usah ditambahi wa muslimatin yo masuk niku wisan. Akhirnya terus yo wedok barang tambahi wa muslimatin. Nggih mboten usah ngonten gak apa-apa wis. Sebab sing dimaksud niku nggih kabeh. Sebab kabeh niki hambae Allah, kabeh niki kepingin apik, kabeh niki kepingin cidek nang Allah, sehingga ndak ada perbedaan. Perbedaan itu hanya untuk perannya saja di dunia, bukan kedudukannya. Nggih. Jadi ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa itu bukan pada derajat, itu pada fungsi. Fungsi laki-laki itu sebagai penopang. Qawwam niku penopang, mboten lebih mulia. Ayat niku sering diartikan laki-laki itu lebih mulia daripada perempuan. Ar-rijalu qawwam. Loh yang qawwam kok iso dimaknani lebih mulia niku yo nopo? Qawwam niku dari kata qoma niku lho. Qoma niku tegak. Qawwam niku berarti penopang supaya perempuan itu tegak. Sing nguwatno niku nggih laki-laki niku. Ibu-ibu istri niku duwe masalah niku gampang nangis, gampang stres, gampang niku sing ngedem-ngedem yo sing lanang niku. Bu sabar Bu, tenang Bu, tenang Gusti Allah niku qawwamuna 'alan nisa niku ngoten niku. Wis engko tak golekno, engko tak tukokno, engko tak kei, engko niku. Nguat-nguatno niku qawwamuna. Perannya saja, fungsinya saja. Perkara kedudukan di sisi Allah bisa jadi yang perempuan itu lebih tinggi di hadapan Allah. Gitu. Rajulun muslimun yas'alullaha ta'ala khairan. Tidaklah seorang hamba itu ketika malam dia mau berdoa terus nepaki waktu sing memang pas min amrid dunya saking perkara donya wal akhirati lan akhirat yuwafiq niku pas nyocoki illa a'tahullahu iyahu kejaba paring ing wong niku wau sapa Allahu Allah iyahu ing wong sing njaluk niku wau utawa ing khairan min amrid dunya wau pasti akan diberikan kepadanya apa yang dia minta. Nah nek pas cepet ngonten niku bisa jadi ndungane niku ya pas waktu sing ijabah. Dadi enten waktu khusus sing sapa njaluk pas waktu iki pemberian Allah persis seperti yang dia minta dengan segera. Lah niku nek kepingin cepet pas niku nggih nek pas niku sesuai yang diminta niku nggih nek pas waktu niku. Loh iki donga sing mang saiki langsung. Nggih. Kadang sik tas kerentek nonton langsung teko. Sik tas kerentek durung njaluk langsung teko. Lah niku berarti pas saatan la yuwafiquha illa a'tahullah wonten niku. Oh iki berarti nek bahasa wong biyen pas ana malaikat liwat iki. Malaikat liwat langsung didumi. Iki lho malaikat keliling bagian ngedumno sing pas waktu niku njaluk. Nggih. Malaikat keliling nggawa pemberiane Allah sing pas njaluk langsung diuncalno. Iki njaluk set langsung didumi. Sing gak njaluk ya diliwati tok. Lah pas waktu niku Allah memang berkehendak untuk memberi kepada siapa saja yang meminta. Lah cuma ngonten-ngonten niku kan dirahasiakno. Sehingga sing aman, sing bagus ya kita niku atine gak leren-leren nang Allah. Nggih, gak leren-leren sambung nang Allah.
sehingga kapanpun niku sambung terus. Wa dzalika kullalailatin, sing koyok ngoten niku semalaman full ing dalem sekabehane wengi. Babu asmaillahi al-husna wallahu a'lamu bis-shawab. Al-Fatihah. Nggih, barangkali ada yang ditanyakan. Nggih. Ada keterangan doa istijabah itu antara lain pada saat antar maghrib dan isya. Nggih, niku di antarane. Nggih. Dan malam hari kaitan dengan hadis doa umul ibadah, dikaitkan lagi dengan ayat Al-Quran Ud'uni astajib lakum. Apakah kita itu diperintah oleh Allah untuk selalu berdoa supaya segera dikabulkan? Nggih. Jadi kapanpun kita itu berdoa, supaya kapanpun kita itu bisa dekat dengan Allah. Nggih. Apa yang kita minta, apa yang kita inginkan untuk terkabul itu hanya caranya Allah untuk menjadikan kita itu supaya berdoa. Nggih. Jadi ana wong niku sing njaluk, enten wong niku sing nyidhek nang Allah nek pas njaluk tok, nek pas butuh tok. Lah wong sing koyok ngenten iki enake dikai butuh terus, dikai kepepet terus supaya nang Allah terus. Ada orang itu yang selalu dekat kepada Allah, baik dheweke butuh dalam hal dunia nggih, atau tidak butuh. Karena seorang hamba niku nggih hakikate butuh terus nang Allah. Jadi waktu-waktu yang disebut seperti itu niku satu terhadap yang lain niku tidak bertentangan. Di antara dua khutbah, antara ba'da subuh sampai terbitnya fajar, sepertiga malam niku sedaya niku mboten berbenturan. Itu nek digabung semua waktu itu menjadi waktu yang bisa kita dekat kepada Allah. Nek wis cidhek niku wis gampang. Napa-napa niku nek wis cidhek niku gampang. Termasuk terkait dengan hajat-hajat kita. Nggih. Termasuk terkait dengan hajat-hajat kita. Jadi pola pikir kita niku wau niku sing disampaikan wau niku. Pola pikir kita itu sudah saatnya bahwa Allah yang kita dekati, Allah yang kita kejar, bukan hajat yang kita kejar. Tapi nggih mboten napa-napa, wong pancen niku carane Allah supaya kita niki mendekat kepadanya. Sehingga kita niki dikai butuh sehat, butuh rezeki, butuh konco, butuh penggawean, butuh jodoh, butuh oma, butuh anak, butuh niku memang cara Allah supaya menjadikan kita itu dekat kepadanya. Mulane wong sing apik niku nggih wong sing selalu butuh nang Allah. Ya, selalu butuh nang Allah sehingga dia selalu meminta, sehingga dia selalu mendekat. Cilaka-cilakane wong niku nek wis ngerasa gak butuh nang Allah. Ngerasa gak butuh niku soalnya wis duwe dhuwit. Ngerasa gak butuh niku soalnya wis duwe kedudukan tinggi di masyarakat. Wis dimulyakno wong nang ndi-ndi wis enak, kebutuhan terpenuhi, wis gak butuh ndonga, gak butuh njaluk. Lah niku nek mbleset ya gak butuh ibadah. Karena dia hanya menganggap ibadah itu hanya untuk meminta. Salat itu nek pas aku butuh ono hajat, sampai diarani salat hajat. Jadi nek gak ono hajat ya gak salat. Nah niku jangan sampai yang seperti itu. Nggih.
Mulane enten salat mutlak niku. Niku nikmate salat niku salat mutlak niku salat yang ndak ada kepentingan apapun. Nek salat hajat ini kan ono kepentingane. Nggih. Salat yang betul-betul murni untuk Allah. Apa salat? Ya salat, mendekat kepada Allah. Njaluk apa? Njaluk gak njaluk pokok salat. Nah niku butuh gak butuh pokok salat. Nah niku ngoten. Dadi supaya kita mendekat saja kepada Allah hajat niku. Sehingga sebaik-baik orang adalah orang yang selalu hajat kepada Allah, selalu butuh kepada Allah. Dan celoko-celokone wong niku nek wis mulai ngerasa gak butuh Gusti Allah. Mulane dikatakan ma yughni anhu maluhu wa ma kasab. Nah kita kadang nek wis duwe maluhu, duwe kasab niku ngerasa gak butuh nang Allah. Padahal ma yughni anhu maluhu wa ma kasab. Sing betul-betul yughni niku Allah. Sing nyukupi, sing memenuhi kita itu Allah, bukan harta kita, bukan kekuatan kita, bukan teman kita, bukan kekuasaan kita dan lain-lain. Sedaya niku gak nyukupi. Sing nyukupi niki Allah. Nah niku kadang hajat niku digawe sarana untuk mendekat kepada Allah saja. Termasuk waktu-waktu ngenten niki. Nggih, gawe memotivasi supaya umat Kanjeng Nabi niki tidak terlena dengan waktu. Sehingga ono sing ba'da maghrib sampai isya, enten sing bainal adzana ini antara dua adzan, macam-macam niku nggih supaya kapanpun itu kita selalu kepada Allah dekat. Niku maknane ngoten nek digabung nek kita milih salah siji ya akhire nguber siji niku tok. Didelok ae khotibe niku begitu khotibe longgo langsung ndonga. Dadi ket mang gak ndonga. Ket mang atine mboten nang Allah. Begitu khotibe longgo langsung ya Allah, Allah langsung disebut. Nah niku berarti dari tadi Allah ndak ada. Allah ada ketika khotibnya duduk. Allah ada ketika antara khutbah, antara adzan dan iqamah. Allah ada hanya sepertiga yang terakhir. Mboten. Dadi sedaya kudu ditampung. Semua harus dirangkum sehingga Allah meliputi kita. Ala kulli syai'in muhit. Sehingga kita itu dimanapun, kapanpun itu bisa dekat dengan Allah. Kapanpun, dimanapun itu bisa diijabahi oleh Allah. Sebab waktu niku makhluk, tempat itu makhluk, Allah niku mboten makhluk. Nah yang kita tuju niku Allah. Wonten nggih. Pun Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullimi wal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli haulin minal ahwali muqtakhimi ya rabbi bil mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin farrij 'alal muslimin. Ngapunten ingkang kathah sareng-sareng subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.